sampean kesini tadi jam berapa? Aku tadi pokoknya sampai sini sekitar jam 8. Jam 8. Iya. Aku jam setengah 7. Jam 7. Iya. Aku tadi perjalanan dari Kediri jam 5. Aduh, kok apa? Kalau Mata nih. Tok apake kuwi? Kok iso nesu ki lho, Bang, sing kliru ki kowe lho, kok iso. itu namanya pelecehan. Pelecehan kowe. Wong enek wong lagi wawan pangandikan mergo suwe ra ketemu kok ndelendas kok malah ning gone. Nggon ngono kuwi. Lah wong kowe iki lho ya sing ra umum ya kowe iki wong loro. Ya Kok sampean iso? kudune lek iso minggir ning kene apa minggir ning kono. Wong ngerti ket mama aku ya nang kene. Kenalan Ya iki. sabar, jenenge wong ki arep tetep mangan ngene iki temu kangen ki sabar. Enek wayahe dhewe-dhewe. Mau pertama karo Mas Bayu saiki karo Om Karo Yuda. aku. Ngono kuwi kudune sabar. Waplok ngono lho, bocah. Lah tapi Ora terus malah ning gone mburiku. Masa ya aku nyapa karo Om Yuda masa arep ngene-ngene ya ora pantes. Ya paling ora ki Sing pantes ki malah ngene. Ya, Iki ngono. jenenge sopan Sopan santun. santun. Adab itu harus dipakai gini. ngono